kepethuk juragane Lombok geden padha wonge. Jos. I'm so tired. Levi. Hari ini jam ini gak gede kan tadi. Terus emang kok. Oke, assalamualaikum Mas Wi. Ye. Iki aku takon. Waduh. Lengkap. Lengkap spesial pakai telur. Iki kejeragane Lombok. Iki hari ini terupdate terbaru teranyar. Jos hargane 23. Nek sing ijo 14. Rawit setan. Setane 22. Jos. Kae sing pilai ning jero ke teropong merah. Teropong merah 25. 25. Rawit ijone rawit ijo lalap 25. 25. Jos. Berarti iki saya mundak terus kan? Oke, saya mundak terus top. Jos. Hargane selat gendeng padha karo sing gawe konten. Kae kirim Kalimantan. Dus-dusan. Ki jos pemain cabai. Ini pasare wis sore. Oke. Top. Marco top. Huhui. Dengan pakannya. Ya.